Oke guys, sore ceria, sore cerah, sore yang padang jinglang, baru udan mergo. Kene gak udan ya cuacane panas guys. Wis pokok iki cuacane enak adem. Ces. Aku seneng ini iki guys, baru udan ngene iki. Mergo gak sumuh, gak panas. Dadi iki iso ces, suasana ces. Cus dan cus, muka-muka gak udan nih ya guys. Yo nesakno ngene iki sing mantu guys nek udan. Oke, kita mampir beli parfum dulu, lanjut kita jemput Mbok Doli. Oke. Kita OTW. Cus. Pindah wonge Mas. Saya mbiyen kan ning kene tawak kan. Sampe ning kene kan melok tuku, Mbak. Pak. Dene. Koperasi Merah Putih sing kembar kan ndi ya? Iso gandeng cedak to, Mbak. Lho kae to di kosan anu iki di Ngadirejo. Ngadirejo karo anu apa kan jenenge Ngadirejo karo Klumpung Rejo Ngadirejo karo Jatirejo. Ngadirejo yo bener Ngadirejo karo Iso gandeng. Laba-laba. Rek. Rek. Ora umum pokoke. Ngene pokoke. Sing tuwa tak polosan. Jreng. Jreng pokoke. Yang punya rumah Kita OTW. Cus. tawak ngene ndro. Pindah wonge Mas. Saya mbiyen kan ning kene tawak kan. Sampe ning kene kan melok tuku, Mbak. Pak. Dene. Koperasi Merah Putih sing kembar kan ndi ya? Iso gandeng cedak to, Mbak. Lho kae to di kosan anu iki di Ngadirejo. Ngadirejo karo anu apa kan jenenge Ngadirejo karo Klumpung Rejo
Jatirejo karo Jatirejo. Jatirejo. Yo bener Jatirejo kan. Bisa kuandeng. Sampai di Malo, di Malo Kacangan Malo, Bojonegoro. Situ Bengawan nggih, Bu. Kono guys Bengawan lho, guys. Nah, wong mantu ke omahe pinggir Bengawan. Ya Allah. Bengawan. Kok tak sepil guys Bengawan nih. Kita mau ke sana dulu nunggu Mbok Doli sik dandan. Kita mengantar Mbok Doli tanggapan. Ngeterne Mbok Doli tanggapan. Loh. Mbok Doli tanggapan kok Bojonegoro. Kare wangi jajane mobil. Iya. Ngejar waktu ya, Mbak ya. Iya. Bar kok kare pindah. Iya. Jret. Ya, sampai ngantuk. Nih guys, kita sudah sampai. Derek Kak Prima Donna wedding. Aku harap nyepil nyepil apa jenenge kowe? Bengawan. Ini lokasinya. Belum apa-apa, guys. Lokasinya belum apa-apa. Karena masih Jumatan. Dan ini dekornya lah di situ. Bengawan, guys, tapi nggak ada jalannya. Nggak tahu ini. Duh. Gawan. Ini ngarani wong kene gawan. Nah, tuh guys. Tuh. Kita tadi muterin gawan. Gawan alias Bengawan. Nah. Oke. Begitu. Omah cedak Bengawan guys ki omahe kuwi Bengawane. Yuh. Jereng. Steady.
lokal. Pelatih lokal, guys. Nah, ini adalah cucuk antar provinsi. Pokoknya Mbak Intan kudu kalah. Iki gak terima luar jenenge kabupaten iki. Jan pokoknya. Gawe dadan iki jadi. Lek ngono ora enek apa-apa. Tapi mantene dadi. Wonge rung enek. Heeh. Wonge Gung. dapat ditinggal. Yo gak mantene. Dia wangi ya. Lagi lah wangi. Assalamualaikum. Kak Primadona. Sudah ketemu. Dari Ngawi ya? Dari Caruban. Oh, Caruban. Yeah. Kakak siapa, Kak? Auri Reza. Wis tau petok to bebene, sing nepekane ya. Kon gak bakne anu. Dia adalah hibur kita dengan sampun gaingan dengan suasana. Bolang-galing viral. Putri Kakak Lumpen, kangge Sri kemanten sekalian. Ingkang rumpin lenggah sesandingan ya lenggah jejeran wonten kursi dadi gampang kencang. Ingkang ngrasakaken dingin penggalih saha bombong manah. Audikato sungsun kali kakesang tanpa pindah ingkang kawula tresnani. Pertama-tama alhamdulillahirabbil alamin merupakan Kita pulang ke Madiun. Kita mau mampir ke tempatnya Kilo setengah apa tadi neng kene. Besti. Pokoknya jam banget. Besti harus pindah nih. Harus pindah lokasi ketiga. Ini siapa Mbak? Nenggone Ibu Tiara. Putri Poni. Sing duwe poni Bojonegoro ngono lho. Ning gone dhewe sing duwe poni kan arti. Saiki wis ora poninan. Masa gak poninan, Mbak? Ya, saiki rambut indak. Ora. Oke, kita menuju Kota Cepu. Dari Bojonegoro kita ke Kota Cepu. Hari ini kita Madiun, Bojonegoro, Cepu bersama Bodoli Raumum. Setino kok tiga kota. Dukane kondi lho, Mbak. Dukune konggone Jainul. Raumum pakai. Gitu. Apa tuh jenenge iki? Kasiman. Ya iki nek bengi rapi iki. Ya, ini lampu-lampu nih. Jeret. Nah, kita sudah di Jawa Tengah. Ke arah barat di Jalan Ronggolawe. Sagar sembunyi. Setelah 100 meter, Bihalal ketoke. Mingke. belok kanan. Lho kok malah kanan, Mbak? Lah iki. Mas Luri. Oke guys, kita mampir ke rumahnya Mas Awi. Aduh, sian. Kok minggu rono? Ora dari. Ya kono mau terbalik. Duh, salon cucuk, Mbak. Loh, mosok cucu pindah dulu. Ya bener, Ri. Ya. Lek kuwi salon cucuk no. Ya bener.
Itu Mbak Deli Solali. Salon cucuk. Namanya cucuk. Kok gak ditambahi lampah? Cucuk lampah. Di salon. Jenenge. Lah kuwi di salon. Cucu salon, di salon. Kok migas sih padha ning salon-salon kan rumah. Kita sudah sampai di tempatnya Mas Awing. Salon Awing. Ceret. Yeah. Si Ome mbak berarti. Yo. Kamu Om. Oke. Ceret. Wah, aku rono mbiyen ning pinggiratan kono. Empo. Kita di tempatnya Mas Awing Salon. Tidak disangka guys ketemu black garlic yang lagi viral. Ini yang punya celeng sipir ini. Oh ya cereng. Ya cereng mbak. Situ kucun. Wis gak diteriponi to. Dapat 5. Ya serang tapi ya. Ayo siapa yang mau beli? 4, 5. Iya, kising Stefanian biar. Koleksi dari Mas Tawi. Sering. Iya. Mas repot-repot loh. Kurang akeh to. Kok ramen samin betul. Mutakin. Buka terus ya bengi barang. Saiki. Wes oke warung. Sering. Masa iya sih nyipal, Bos?